Lagi dirawat ini sama Mas Abeng. Rawatannya biasa ya Mas yo. Biasa kayak jaran biasa nih yo. Tapi nih wulunya beda ya Mas yo. Iki dikerok Mas. Dipotong Mas. Nah, mau ini dipotong piye iki? Anu tau panas tau ning kono kan udara dingin terus ning kene udara panas kan. Ben menyesuaikan ngono yo. Panas dalam kono kan dipotong. Walah, oh dadi ne motong ning kene iki. Ning karantina. Oke. Oh, dadi modeling ngene iki yo. Sak ora sak durunge. Oh. Wis domune. Oke. Oh, ini wulune dipotong ternyata ini. Dikerok. Perawatan harian iki. Nek nang konone dienggo apa Mas iki? Ya kuda hias. Yo ini biasa ini kita Mas. Ternak ya. Oke. Angel men. Angel nih. Melaku wae lho. Nek umbenane ming dicampuri obat vitamin Mas. Ora Mas. Biasa, air biasa. Heeh, mrene aku wae umbenane karantina. Nang karantina aku wae. Wilo. Kayak cacahe 12 kabeh. Heeh. 12 aku antek pirang galon iki. 10 galon. 10 galon. Wah iki ngerawat limoe sak jam rampung yo. Rampung. Nek iki iso di ning kono iso di banyu ra Mas? Banyu Mas. Oh ya di banyu. Ya di mandiin. Mandi. Oke. Nek nang kono-ne dienggo anu ra ya Mas yo. Kejuaraan ra yo. Mas yo apa ngono? Ora Mas. Ora ono. Kaya ono nggo YouTube ae yo kaya dienggo cah cilik-cilik dienggo balapan. Kae. Kae bedane apa? Bagian yang mulai. Oh iya. Ning yo lucu lho to. Eneng to ya ning ketok iki. Model jaran ngene iki. Nang kono. Ya seneng gawe cah cilik-cilik. Ha iya. Wanu ini kuandel banget ya Mas yo. Ku aku rambut sensor sing ireng iki. Nek iki sih lembut, lumayan lembut iki. Kuwi ning rambut jantan ngono. Wow, iya. Iki dadine sing iki dadine sing iki liyane payu liyane sing ireng-ireng gitu.
Liane sing iki tok to? Iki tok. Wis sing kuwi sing dienggo anu. Kelanganane liane sepayu. Iki apik dhewe. Lucu iki. Bontol-bontol. Dawu. Tapi nyelot cewek ya tetep nyelot putih ta Mas Mingan? Nyelot ini. Ireng lek iki Mas. Omahan sik nyelot ireng. Nek tuwa ngono. Oh putih. Ha to, putih to. Nek tuwa. Ya. Iki kelangenane nek sing duwe. Pasporan iki, Mas. Pasporan kabeh? Heeh. Oh, lho. Pasporan kabeh to ijarane pasporan iki. Wah, lemu tenan nek meteng. Lebar ke samping nek meteng. Ayo. Cepat-cepat pecinta kuda ini ngerawat limang jaran nek mismin iki ora ngasih sak jam. Kayak tempat minum. Perbandingan dengan kuda besar segitu, cepat-cepat kuda ini. Wila. Wah, guys, wis rampung mingin iki tok. Rawatane. Wah, oke. Okay. Biasanya kalau tak lapo-lapo, paling suruh iki nah, rawatan. Gue maksudnya ben ben ototnya anu to Mas. Ben gerak. Iki paling rese dadine dikerangkeng dhewe. Tapi iki wingi diumbar ya, Mas. Nang sing anu wingi. Esuk wingi. Oh. Oh, malah sore. Kuwi ngumbar. Oh, iya ning ngumbar sore ya. Lek esuk kan anu ya sekete sing ning anune ya. Embune ya. Ora apik. Mulai mangan sekete wis iki. Oh, alah, lanjut nek pemene nang SSA wingi. Sore ta, Mas? Hari iki. Oh, dadine oh iya siap. Dadi ndak kaget to anune pencernaane. Ngopi. Lah kandang semene ya nggo 6 iki. 5. Penampakannya sukete kaya ngene iki, cacahan ini Mas yo. Ini paling ukweh jadi anu yo fresh, jadi ketok ya Mas. Kaya wafer iki. Gajang iki. Oh, oke. Okay. Iki kaya niki. Oh, oke. Yo. Wah, oh, wangi tenan e. Wangi lho. Bener-bener wangi nih sukete iki. Rumputnya wangi. Bentuke. Dari kena sukete impor. Ini gak telung sak Mas? Upah kan bro. Oh, isi upah toh? Isi. Oh, iya. Wuh. Makanya suka timpor bayang ini ya. Yuk, kita masuk ke dalam kandang. Inilah proses makani jaran Shetland Mas? Shetland. Nah, bersama Mas Abeng. Ini. Ini kaya mana ini? Jaran ini. Wuh.
jan guaring tenan ya Mas yo. Guaring. Wangi iki Mas. Hooi. Oh, oh. Wangi sekete. Wangi sekete. Oh. Cepet impor soal.